Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa binasta'in ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'du. Dumateng panjenenganipun para pepundhen, para sesepuh saha para pinisepuh ingkang pantas pinundi-pundi. Para pangambating praja satriyaning nagari minangka pandamping kawula dasih ingkang sinoba ing pakurmatan. Sumawana sagung tamu undangan ingkang tansah manunggal nyawiji ing tangsuling kekadangan. Murwakani atur sumangga kula dherekaken tansah angunjukaken puji syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun kaparing ambabar nugroho kawilujengan rumentah dumateng panjenengan sedaya dalasan kula. Katitik ing wekdal punika kula panjenengan sedaya taksih saged kempal manunggal nyawiji kanthi tansah winantu ing Sukayuwana Basuki. Sholawat ugi salam mugi tansah kata tepaken dumateng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, garwa putra kaluarga sahabat tabiin lan umatipun ngantos dumugi dinten kiamat sak mangke. Salajengipun kanthi tansah jumadong anggunging pangkesami tumrap lepat kuciwaning atur mugi wontena keparengipun kawula minangkani kadang panitia dari akan lampahing adicara pementasan reok wayang Krida Beksa Taruna wonten ing pendopo budaya dusun Sirat menika. Saderengipun kawiwitan keparenga kawula ngaturaken rantaming adicara ingkang sampun rinakit. Ingkang sepisan pambuka angka urut kalih nggih menika nembang lagu Indonesia Raya. Dina angka urut 3 nggih menika atur sapala. Angka urut sekawan nggih menika laporan kegiatan pementasan reyok wayang saking ketua panitia panjenipun Mas Dava. Angka urut gangsal nggih menika adicara nabuh gong kagem pratandha pembukaan festival budaya pementasan reyok wayang Krida Beksa Taruna kalajengaken foto dokumentasi tamu undangan kalian para waraga wayang ingkang kaping pungkasan nunjih panutup. Sagung para rawuh kakung sumuwana putri ingkang satuhu kinurmatan. Tumapak adicara ingkang sapisan inggih menika pambuka. Pramila sumangga adicara menika dipun purwakani kanthi maos wasosan basmalah sesarengan. Bismillahirrahmanirrahim. Mugi-mugi lantaran wausan basmalah sak menika saged andadosna adicara wonten ing dinten menika lumampah ganti rancak kalis ing sambikala. Sagung para rawuh kakung sumawana putri ingkang satuhi kinurmatan. Tumapak adicara kaping kalih inggih menika nembang Indonesia Raya. Para rawuh kasuwun jumeneng sawetawis. Thank you.
Puji pangalem bondo mugi tansah kunjuk dateng reso dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang wonten wedal titi wanci kalenggan menika tasih ngeparengaken kula lan panjenengan saged pepanggihan kanthi pinarengan kasugengan. Boten supaya selawat lan salam mugi tansah katetepaken dumateng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ugi dateng sakeluarganipun, sahabatipun, para pendherekipun. Insya Allah kula lan panjenengan semangkinipun tansah pikantuk syafaatipun Allahumma amin. Dateng kersanipun Bapak Kepala Kundo Kabudayan Kabupaten Bantul ingkang wonten ing wedal menika dipunwakili dening Bapak Sekretaris Dinas ingkang tuh kinurmatan. Dateng kersanipun Ibu mantan Lurah Sumber Mulyo nuninggih Ibu Ani Widayani MIP ingkang tuh kinurmatan. Dateng kersanipun Bini Sepuh Sesopo ingkang satu Pantes Klubek Teni ugi dateng kersanipun seniman lan seniwati ingkang tuh kinurmatan ugi Mbah Sagulung Gasdoyo ingkang saestu mboten saged kula piji asma tuwin kalenggan panjenengan sedaya setunggal lan setunggalipun. Nuwun sewu bilih wonten wedal titi wanci kalenggan menika kula kuwani ngadeg wonten ngarsa panjenengan sedaya awit mundi dawuh ta minangkan kados pamrutipun panitia pentas wonten kalenggan menika supados matur wonten ngarsa panjenengan sedaya. Saking panitia ingkang sepisan ngantar pambagyo kasugengan dhateng panjenengan sedaya sinartan agunging panuwun wontening panjenengan wontening wedal menika sampun kersa nindaki ingkang dados panunipun saking pengurus paguyuban menapa dene saking panitia lan saestu bilih kathah kalepatan anggenipun nampi anggenipun nanggapi ing bab menapa kemawon saestu mawantu-wantu nyuwun gunging pangesami ugi nyuwun pangapunten mliginipun dhateng kadang-kadang seniman lan seniwati pilih wonten ing wedal menika Bapak Lurah Sido Mulyo tering saged lenggah wonten ing papan menika awit kathahipun jejiban ingkang kedah pun ayahi ing semangke mugia saged sesarengan kalian kula lan panjenengan sedaya. Sagung lenggah ingkang kinurmatan lumampahipun pentas wonten ing kalenggan menika awit saking wujud tresna lan wujud syukuripun sedaya warga ugi mudha-mudhi kangge ngraketaken anggenipun kekadangan nugi anggenipun nedya nglestarekaken kabudayan ing pangangkah mugya kabudayan Jawi ingkang adiluhung sageta saged ngrembaka kados ingkang pun gayuh sedaya kemawon dening salajengipun saestu ngatur gunging panuwun dhateng Kundo Kabudayan Kabupaten Bantul ingkang ugi sampun maring pambiyantu ing supados wontenipun pentas wonten ing kalenggan menika saged lumampah. Bini sepuh sesepuh ingkang satu pantes kula beketen Mas Agung Gasdoyo ingkang tumurmatan ugi mboten saged kula piji sedaya panit yang tergung panuwun dhateng sedaya kemawon ingkang sampun ambiyantu. Saya menika awujud bondo penggalian tenaga lan sak panunggalanipun satemah pentas ing kalenggan menika saged lumampah. Mekaten ingkang saged kula aturaken temtunipun kathah kalepatan ing wasana wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun. Adicara salajengipun inggih menika wedharing pangandikan saking Dinas Kundo Kebudayaan Kabupaten Bantul. Pramila dumateng Bapak Sekretaris Dinas kawula sumanggaaken wekdal sakjekapipun. Menawi kula matur salam budaya jawipun lestari budayaku ngaten nggih. Salam budaya, lestari budayaku. Nggih. Bapak Sohibu para sepuh ingkang saestu kita suni berkah pangestunipun dhateng ngarsanipun para pepundhen ing tansah kinabekten. Linangkung wonten ngersanipun Bapak Lurah Sidomulyo utawi jajaran pamong kalurahan Sidomulyo wonten ngersanipun Bapak Dukuh Palian kalurahan Sidomulyo Sirat oh Sirat nuwun sewu kula wau soalé kesasar ten Palian ingkang kinurmatan bapak-bapak
pemerhati budaya, ibu-ibu, ugi ingkang sangat kita hormati, Bu Dr. Anda Ani Widayani MIP, tokoh masyarakat wonten ing Bambang Lipuro, panjenenganipun menika rumiyin ngasto Ketua Abdesi Kabupaten Bantul, leres Lurah Sumber Mulyo, Bambang Lipuro. Bapak Ibu warganing masyarakat wonten ing Pedukuhan Sirat, langkung-langkung para paraga saking reog wayang Krida Beksa Taruna ingkang saestu luar biasa. Langkung rumiyin kita ngaturaken raos tasakur alhamdulillah wonten enjing siang menika kita pikantuk nugroho yuswa panjang kabagasawarasan kawilujengan kasarasan saengga saged sesarengan melempak wonten ing Pedukuhan Sirat RT Sekawan Sidomulyo Bambang Lipuro Bantul kanthi mboten manggalangan setunggal punapa. Salam selawat mungkin tansah katetepna wonten junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam karo putra sahabat lan sedaya pendherekipun insyaallah tumugi kita ing mituhu dateng sunahipun pinaringan sapat menika dereng ngantos yamul akhir. Bapak Ibu ingkang sangat kita hormati awet saking kundha kabudayan ugi nderek ngaturaken sugeng riyati fitri 1250 Hijriah minal aidin wal faizin mbok pilih wonten kalapatan saya pribadi lan ugi kedinasan ingkang tumantuk datang Bapak Ibu anggen kita nderekaken wonten babagan budaya kathah kekiranipun nyuwun pangapunten. Salajengipun adicara menika sepisan kagem ngleluri budaya jer menapa ingkang nampi budaya gung kita lebet reog menika menawi mboten kita leluri, mboten kita rawat, mboten kita alih generasi akan badhe dipun aken dening bangsa sanes. Lan mangke saged dipun tingali kados pundi endahipun seni reog ingkang saestu luar biasa. Langkung-langkung saking Sirat menika wiwit kula alit ngantos dumugi sak menika reogipun hebat sangat. Bapak Ibu ingkang angka kalih menika kagem rengeti wontenipun dinten Riyadin Fitri ingkang kala wingi kita sampun sesarengan tindakan ibadah siam lan sedaya rangkaenipun menika sampun kita dumugi wonten ing Syawal. Kanthi pangajap menika dadosna panglipur, dadosna tuntunan ingkang sae namung kidados tuntunan jer menapa seni gerak, seni suara, seni musik menika seni menika sentuhan rohani, menika kagem nyentuh rohani kita supados mboten kering. Kanthi menika budaya insya Allah menika badhe damel gesang menika langkung indah. Kanthi menika kita nderek nyuwun dhateng generasi muda, monggo sedaya budaya menawa kemawon saya menika ngarupi seni musik kados kerawitan, kados dene cokean lan sak piturutipun lan ugi seni-seni sanesipun klebet reog utawi jadilan. Nah, kanthi menika Bapak Ibu, mugi-mugi wonten ing Sirat menika ing sak mangke saged dados wilayah ingkang membudaya ing babagan kesenian lan sedaya rerangkenipun. Ing akhiripun nandur sirsat cerak wit sukun, insya Allah Pedukuhan Sirat guyub rukun. Yeah. Nandur sirsat neng tengah sawah, muga-muga Sirat menika dados gemah ripah. Ya. Amin nggih Bapak Ibu nggih. Nah, nandur sirsat cerak wit pari pancen Sirat ki nomor siji. Matur nuwun. Sukses kagem kita sedaya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun kaaturaken Bapak Slamet Pamuji kalares Sekretaris Dinas Kabudayaan Kabupaten Bantul. Yang sampun paring pangandikan. Sagung para rawuh kakung sumawana putri ingkang satu kinurmatan. Tumampak adicara ingkang kaping sekawan nggih menika laporan kegiatan pementasan reog wayang Krida Beksa Taruna saking ketua panitia. Dumateng panjenenganipun Mas Dava Eka Pratama wekdal saha sasana wicara kawula sumanggakaken. Bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Slamet Pamuji selaku Sekretaris Dinas Kebudayaan Kabupaten Bantul yang saya hormati, Bapak Sukiono yang saya hormati,
serta Ibu Ani Widayati yang saya hormati, serta seluruh tamu undangan yang berbahagia. Pertama-tama, marilah kita panjatkan puji syukur kehadirat Tuhan Yang Maha Kuasa yang telah melimpahkan rahmat serta hidayahnya kepada kita semua sehingga kita dapat berkumpul di Pendopo Budaya Dusun Sirat dalam keadaan sehat walafiat. Salawat serta salam semoga selalu tercurahkan kepada junjungan Nabi Agung Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yang kita semua nanti-nantikan syafaatnya di yaumul akhir kelak. Allahumma amin. Bapak Ibu yang berbahagia, saya selaku panitia pelaksana akan melaporkan kegiatan pelaksanaan kegiatan hari ini. Untuk peserta dalam kegiatan ini adalah kita melalui seleksi dalam open recruitment yang telah kita buka untuk umum. Dan untuk jumlah penari dalam pentas hari ini berjumlah 28 orang yang terdiri dari pemuda dan pemudi dari Dusun Panggang Sirat RT 1 sampai RT 7. Dan didukung dengan para bapak-bapak wiyoga dari Dusun Sirat dan pemuda-pemudi Dusun Sirat yang berjumlahkan 12 orang. Dan untuk acara pada hari ini nantinya akan berjalan 3 babak. Untuk babak 1 jam 11 dan untuk babak kedua akan diselarakan jam 1 lewat 15 menit dan yang babak ketiga jam setengah 4 sampai dengan selesai. Dan untuk acara nama kegiatan ini adalah Festival Budaya Reyog Wayang Dusun Tiga Sirat Sidomulyo Bapenglipuro Batul. Dan tujuan dari acara ini adalah untuk melestarikan kebudayaan daerah sebagai wujud kecintaan dan tanggung jawab terhadap nilai-nilai kebudayaan Nusantara dan menanamkan nilai-nilai kebangsaan dan nasionalisme untuk menghadapi perkembangan teknologi dan budaya asing di masa kini. Dan tak lupa, saya selaku panitia pelaksana juga mengaturkan terima kasih kepada seluruh warga Dusun Sirat yang telah mendukung berjalannya acara ini dan serta untuk seluruh panitia yang telah mempersiapkan dari awal hingga hari pentas hari ini. Dan juga saya aturkan terima kasih kepada para donatur yang telah memberikan dukungan untuk berjalannya kegiatan pada hari ini. Barangkali cukup sekian yang dapat saya sampaikan, kurang lebihnya saya mohon maaf. Saya akhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun katurakan dumateng Mas Dapa kalepas panitia pementasan Reog Krida Beksa Taruna wonten ing injing punika. Adicara salajengipun nabuh gong kagem pratandha pembukaan Festival Budaya Pementasan Reog Wayang Krida Beksa Taruna. Lajengaken foto dokumentasi tamu undangan kalian paraga wayang. Wonten ingkang badhe penyalirani menika kasuwunaken dumateng panjenenganipun Bapak Slamet Pamuji beserta tamu undangan kasuwun jumeneng wonten ing sasana sak ngajengipun banner pementasan Reog. Krida Muda Taruna tegesipun Krida Beksa Taruna tegesipun menika olah kridane ing babakan beksa para ngamuda. Kanthi menika mugi-mugi wonten ing sirat pemuda-pemudinipun kathah anggenipun krida sehingga sirat saged langkung majeng. Nggih. Kanthi nyuwun dipalilah dhateng Allah Subhanahu wa taala lan ridhanipun Allah lan dipalilah Bapak Ibu sedaya adekaning
kridha beksa taruna wonten ing pentas siang menika kita wiwiti kanthi tabuh kembende jiro lumat. Matur nuwun, mugi rancak sukses sedayanipun. Sewu dumateng paraga wayang kasuwun jumeneng wonten sak ngajengipun banner sak perlu foto bersama. Nggih. Monggo Mas. Salam budaya, lestari budayaku. Sagung para rawuh kakung Sumawana putri ingkang satuhu kinurmatan. Adicara ingkang pungkasan inggih menika panutup. Ananging saderengipun kula tutup, kula minangka pranata adicara, mbok bilih kalebetipun kula nderekaken adicara, kirang trap sila saha kathah klentak-klentu anggen kula matur, kula nyuwun agunging samudra pangaksami. Caos uninga mbok bilih saksampunipun adicara dipun tutup, tasih wonten tigang sesi babak pementasan reog wayang. Ing enjing punika pramila dumateng para lenggah kasuwun amirsani dumugi sak paripurnanipun adicara. Ananging mbok bilih para lenggah tasih wonten adicara sanes ingkang boten saged dipun tilar lajeng ngersakaken kondur saking asmanipun panitia naming ngaturaken sugeng kondur mugi rahayu ing sami pinanggih. Sumangga adicara ing rikelanggan punika dipun pungkasaken sarengan. Muji syukur kunjuk wonten ngarsa dalam Allah dene lampahingat upacara saking purwa madya dumugi wusana saged kalaksanan kanthi wilujeng. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Adicara salajengipun inggih menika pementasan reog wayang kridha beksa taruna dusun Tiga Sirat sugeng amirsani. Sabet biar wauto. Anenggih ingkang kawiyosaken punika pagelaran reog wayang kridha beksa taruna para warga padukuhan Tiga Sirat kadang wiranem saha para sesepuh hanyang kuyung gugur gunung wontene ingkang kados kacariyosaken turun temurun dening para pepundhen luhur inggih ingkang kapethik saking babad Mahabharata sawetawis babad Ramayana pitutuhaken tangkasing para senopati saha para satriya ing Thank you.
Jer, nyuwun dibawani dandang gulo. Monggo Jer, kulo semangga akan ya Jer. Bismillahirrahmanirrahim. Keparang matur. Keparang matur. Para lenggah sami. Para lenggah sami. Kita warga seni kabudayan Jawa. Kita warga kesenian kabudayan Jawa. Ngaturi sugeng rawuhe. Ngaturi kasugengan rawuhe para miyarsa, para lenggah. Dung kaping kalihipun mujiaken para lenggah sami. Mangkiyen sampun purna. Jangan
Thank you.
Thank you.
Meniko babak pertama istirahat rumiyin. Mangke kalajengaken ingkang babak kedua langkung serem.